diangkat. Angkat. Aku ya orang kuat. Diangkat, Pak, diangkat. Diangkat. Kok sik ora ngono karepmu iki piye? Jare kon ngangkat. Ora ora iki sing mau nggo dolanan sapa, Sapa? Ora ora sing mau nggo dolanan sapa? Sapa? Mbuh. Ora ora iki dhisik bakul tebu piye? Hah? Kak. Ora. Rumangsamu kowe kok nggo dolanan aku. Angkat ki angkat lagune. Karo Pak Guru sing manut. Malah ya neh, Dak. Gareng ngangkat. Angkat lagune aku ngene. Joget cara gareng. Nek ngene terus yo bosok sikilku sikile gejuk ngene. Iya, Mas. Heeh. Iya. Ayo, lanjut. Sakare pisan nyamar gunung desa Tresno ada campur sari. Bentuk saweran. Sawerane metu. Sawerane metu. Samping rene sawerane metu. Kiwa 50.000. 100.000. 100.000. Mengarep pira? Pak Kaji kadol. Pengguri. Mengguri. Ayo Mas, aku Kula. apa sampean? Nggih, kula. Syukur bisa gunung desa dadi reja. Ora
disundangnya bareng New Tresno Kadang Tercinta spesial buat panjenengan semuanya pada malam hari ini bareng Tirta Audio juga Wahyu Art Production ada di ajang si Wiwin Saraswati iya ye Jane ngempuk apa lek? kodok Warnane kok biasa lho. Campur sari ki ya campur sari. Lah ngono. iya anggere tak pepet nang ngene ya wis